Wantana sampe dewe monggeng ayo yang sukma sesemitan ingsun bono langgeng rahayu sagung jemati mangko dhisik anak ulun yuganing kita itah nayu marca padha jeneng ulun kok dadak mlebu ana ing alam pangrantunan iki kamangka durung winayakake aja ngege mangsa sing durung tekan mbok tekak-tekakake pancen manungsa mono akeh kang kliwat wates kok anten duwening sifat jangka jangkani bawana wong jangkani jangkae dhewe wae durung bisa durung pinaruh yen wingi jare lali yen besok ora eruh lah saiki bae sing kaya ngopo gelar kasunyatan anak ulun Narayana apa sing dadi wigati munggah ana ing alam pangrantunan munggah singgan dawuh dalem kula saderengipun ngaturaken sungkem bekti mugi mandhuk syandhaping pepadha kula ingkang titah Narayana anak ulun Narayana ya tak tampa bektimu kang kunjuk marang ulun pangestu jeneng ulun sira kang anampa ya dawuh kang pundi kula ndadosaken jimat kaiwangan kangge kula gesang salaminipun wonten bebrayan ya kaya mangkono apa kang dadi wigatimu munggah menyang ana alam pangrantunan duh kula sang moyogi miturut jangkaning catur jangkaning jagat ing hari kalenggan dinten punika dewa badhe ngandhapaken ingkang sinebut Wahyu Trimanggala dhateng kaya padha kukulun karonta-ronta anggen kula nandhukaken kawelasan welas asih marang Sudara marang sesama tresna asih mring sesama kula sabiyantu mundhutaken wahyu wonten ngening alam pangrantunan wahyu Trimanggala kala wau badhe kagem para adi kula Pandhawa ingkang dinten sapanika lagi tirakat lagi napakna sukma napake raga napake rasa pukulun oh anak ulun yuganing kita Narayana nggih ora luput kang dadi panjangka ulun iki dina ulun arep mudhunake wahyu Trimanggala nanging sing isih ana alam pangrantunan iku rong perkara yaiku wahyu katentreman kelawan wahyu kaprajuritan lah sing wahyu Kolong Ratu wahyu Kanalendran iku ucul nanging jeneng anak ulun yuganing kita Narayana sira kang kawogan sira kang kebagian goleki wahyu iku nganti ketemu awit wahyu iku yen orang lumpuk telu dadi sawiji bakale musra kudu ngumpul dadi sawiji sing tak kuwatirake dadak wahyu iku luput salah panggonane Narayana kukulun punten dalem sewu kukulun wahyu kala wau badhe kula paringaken Adi Bratasena Adi Werkudara ingkang kalih badhe kula paringaken Yayi Dananjaya Harjuna ingkang lagi teteki kukulun oh nggih ini tak gawani wahyu rong perkara iki sing wahyu kaprajuritan kanggo Adi Werkudara wahyu katentreman kang mujudake kawicaksanan budi luhur iku kanggo sliramu dhewe Narayana kula menawi kados mengaten kula ngono wonten ngarsa paduka badhe anampi
kenugrahan saking Paduka. Ya, yen kaya mengkono, ayo ing dalem sawetara. Oh. Sampun winayahaken dening Wahyu Trimanggala ingkang badhe kaandhapaken lumantar Raden Narayana kapure amaringaken ingkang rayi kacarita pukulun yang padha winenang amasrahaken kenugrahan Wahyu katentreman sarta Wahyu kaprajuritan mandhap dhateng Narayana andhap wonten ing Mayabada. Wonten kasinggihan dawuh dalem Gusti kula pun mayangkara. Kok nganti melu-melu ana nggoning alam pangrantunan iki apa kang dadi pangestimu? Duh Gusti, kula mboten sangoja mlebet dhateng alaming pangrantunan. Kok nggih dejodo pinanggih kelawan panjenengan. Kula wonten bebrayan menika kautus ngolati dunung panjenengan boten wonten ingkang manyumurupi. Ya pancen jeneng ingsun iki cedhak menyang nggoning alam pangrantunan nyatakno dewa apa bener bakal ngedukno kenugrahan kaya mengkono nanging estune bener. Lah iki pun kakang pun oleh sing darani Wahyu Trimanggala nanging sing sijine Ucul lah iku perlu diolati. Duh Gusti, sampun kedangon-dangon panjenengan wonten mriki awit wonten bebrayan. Panjenengan kagungan kewajiban ngayomi Pandhawa. Gusti, oh, ya Mayangkara, ayo bebarengan metu saka nggoning alam pangrantuan. Bali yo menyang ragamu, uga dadya kamungkenmu.
jebet biar kataliko wae. Mboten nyeriosaken lelampahaning Narayana lan Sanghyang Mayangwara. Tunggil lampahan nanging beda ingkang den cariosaken. Tumiba anggejelaken wonten nggening laladan Prapatan Jati Jajar. Ing niku Ki Badranaya Semar Sumawana Bagong anggone kekanthi dadya anggadingi Bendaranira Danan Jaya Arjuna ingkang angupaya wujuding kenugrahan ingkang mandhap dhateng Mayabada. Ing mriku Ki Badranaya cacak munggah menyanggoning kutha Madiun.
Ayo lo, yop lo, yop. Bagong gak ngono nesimo kon iku kok mesti sobar warawir iku apa tegese iki ngono tinggalan saka Kiai Mitra Wulan yo tinggalane maestro wayang Majapaitan yo heeh Cipit Asmara tegese sobar awar-awir utawa sobar awir-awar iku tak ibaratake patokane sapi iko ana gombal kang diseleh kuno kudanan kepanasan suwene suwe mupru suwene suwe amoh mangane jong iku patuwadan filsafat kang gedhe banget artine nglakoni kesabaran kesyukuran iku sabar sing sak temen-temenmu sabar nganti kaya ngopo panggate tepo sabar lho aku gak kuat mo gak iso ngempakno sabar sing kaya awakmu iku kaya apa lek gak kuat ngono sakjane kon kok ngerti tegese wong sabar iku sabar tuwekal sabar daneh sabar sing sak iku kon kok bakal kuat maksude ngene wong nek gak kuat sabar iku cek ana nggone sirahe cek mungap-mungup kebak kekarep kebak gegayuhan kaongso-ongso marang bebrayaning jagat nanging yen wis gelem lerem gelem seleh wong urip ora bisa apa-apa wong urip iku sak dermo nglakoni amung Gusti lho nek ngono iso ngakoni sabar lah kon iki apa anakmu tiba kon gak tambah kok tambakno kok gebleki dhisik uring-uring dhisik lho iku apa niku sabarmu liwat sing mentok kaya aku wadah gak kuat mo aku aduk nglakoni sing nomor loro apa sing lakoni sing nomor loro iki mo manjada wajada wajida wajidau sapa temen tineman temen kang dadi ngono oh iya iku ya pancen bener wong iku urip ana donya iki lamun kelangan kurang temene bubrah kabeh ya Rik kaya ngono ya darahmu ya ngetutno ndara meneng ae ngono ayo mulih mo ya apa ngetutno ndara kok menang-meneng ae ayo mulih kula niki kok diumbar mawon ndara enten napa lek lakare pun boten arep kula lakare pun boten doyan kula emong kula tak mantuk kula tak ngeriti pari kula sing roboh nek angin iku lah ya ngono kok oh iya timbangan ngetutno wong menang-meneng lah awak dhewe wis gak dipailu awak dhewe gak diambil enten apa Gus Kakang Semar oh darahmu gelem ngomong ya pancen nek gak gelem ngomong sapa ngerti karepe wong menang-meneng nggih nek wis gelem ngomong lek karepe apa ya ditakoni enten apa ndara kok sajakane penggalih mena menika kok peteng nalar panjenengan menika kok cupet enten apa Gus enten apa mumpung isih ketunggon Semar isih ketunggon Badranaya panjenengan wedharaken napa karepe napa gegayuhane Gus
Kakang Semar ngerti yo Kakang. Kaya-kaya aku iki nembe wae nampa wangsiting Jawata. Ana nggoning Mayapada iki ana mundhuning Wayu kang diarani kenugrahan Wayu Trimanggala kaya mangkono Kakang. Nanging anggenku ikhtiar ubeng ki pertepung gelang. Ngetan ngidul ngulon ngalor tak goleki ora iso nemokno Kakang. Judheg panalarku kaya-kaya ora bisa nggayuh kenugrahan iku Kakang. Yo apa aku iki Kakang? Nuwun sewu nggih Ndara. Nuwun sewu. Kula niki enten tuwase. Kula niku enten kanggone momong nira niki Ndara. Sing kula omong niku tiyang ingkang kepingin mukti, tiyang ingkang kepingin luhur bebudene, tiyang ingkang demen anglampahi kebajikan anglakoni sepi ing pamrih rame ing gawe Gus. Kula wulang-wuruk kaya ngapa kaki aku bisa nampa kenugrahan Wayu Trimanggala apa ora kaki. Nggih Gus. Sedaya tiyang niku wonten saranane. Sedaya menika wonten carane. Kaya ngapa kaki carane kaki. Nggih. Amarga kenugrahan Wahyu niku lek sing karep niku ngarepno ora bakal teko. Baleno nomo. Lek sing ngarepno iku menungsa, Wahyu ora bakal mudhun. Kaya ngono ya, Mak. Iya mergo kebak nafsu iku. Sing klegetan hawane nafsu. Engko lek wis oleh Wahyu tak gawe ngene, tak gawe ngene, tak gawe ngene. Lah terus benere kaya ngopo? Ya ora usah dadak arep-arep. Wahyu kok ora usah diarep-arep, kanugrahan iku ora usah diarep-arep. Wong awak dhewe ayu lelaku alon-alon waton kelakon netek-netek niti lelakon iki ayo dilinambaran siji linambaran welas asih, loro ayo linambaran temen, telu linambaran ya demen angrasa rasa. Lah wong urip diwenehi rasa aja mek gawe cantolan tok. Nanging gawe ngrasakake, gawe ngudi sarira obah musik ing rasa, obah musik ing raga iku bisa kawistara. Ndara, iya kaki kaya ngapa ngeten nggih Gus. Carane ndika niku bisa kenugrahan Wahyu. Ning pun seru-seru, pun nganti nggih mangsa kudu dadi kudu iso. Nggih timik-timik mlakune ketemek-temek anggoning lumaku. Duka kapan oleh kenugrahan? Duka kapan oleh kenugrahanku? Nanging kedah linambaran tunggal. Hening awas kelawan eling Gus. Maksude hening awas kelawan eling iku apa? Ya. Sing diarani heneng iku meneng. Ya. Menenge nganti kaya watu, ora obah, ora ondhek. Heneng iku bisa ngendhek getering karep, heneng iku bisa ngendhek getering tekad, getering karsa. Oh, kaya ngono. Lah nduk. Sing sakmarining heneng iku. Lah, yen mari heneng iku diarani hening. Mangkane sak bening-beninge banyu yen dienep suwe-suwe banyune menep, ngono ana sing reget, ana sing bening. Lah maksude hening. Lah maksude hening iku tegese heninging cipta iku aja nganti karegetan marang glantaning lelakon kang ala utawa kanakson. Nadyan kopong sak wiji sawi bebasane
yen duweni nafsu ala, oh bubrah lakumu le. Oh, iku diarani ning. Lah mangkane beninge banyu iku diarani kaya salaka, beninge banyu kaya diarani kincong-kincong, kaya masinaning nganti sumunar cahayane. Oh, kaya ngono ya. Lah terus mau. Lah sing nomor 3. Sing nomor 3 iku diarani nglakoni eling. Maksude lho. Eling iku gampang diomong nanging angel yen pinuju dilakoni kaya ngono. Dadi pancen gampang diomong ya. Iya. Diomong gampang nanging dilakoni angel. Maksude mau. Eling iku ya gantanging pangesti ingkang tumuju dhateng pangawasaning kang kawasa. Balenono mo. Ya. Eling iku gantanging pangesti kang tumuju dhateng pangawasaning kawasa. Oh, dadi eling menawa aku iki diuripi saka Gusti ngono. Iya. Ana sing nembutan nur ala nur cahaya di atas cahaya. Ngerti yo cahya kang dumeling sinartan cahayaning dat kang agung yaiku dat Gusti kang maha kawasa. Sejatine wujud nanging ora kena dideleng. Sejatine ora ana nanging sejatine ana. Oh, kaya ngono. Iling eling awak dhewe iki tangi turu jekekel iso krembyah-krembyah iku mergo iku. Lho, sumunune mane awake turu lho. Mara gak eling apa-apa mara-mara ngorok ngene kok. Lah sak temene iku ana apa ana kuwi. Bedane melek karo turu, bedane karo melek karo turu. Oh, iya. Lah iku diarani eneng-ening awas kelawan eling. Ndara Ndara kula Janaka nggih wong sampean iku socanipun tasik biasa tasik kedentrengan marang hawa nafsu nanging menawi panjenengan menika sinebuting saged maca ati sing diarani suca permanamu. Maksude mo omonganmu biyen niku. Munggah gunung aja golek sepine gunung, munggah gunung golek ana sepine suca permanamu. Munggah gunung golek sepine gunung. Nyatane Gunung gak sepi mo. Ana suarane kombang, suarane kemreketing ranting, suarane ngangin, suarane walang, suarane opo nang dhuwur iku rame dhuwur gunung. Ya. Lah terus maksude munggah gunung aja golek sepine gunung, munggah gunung golek ana sepine suca permanamu. Nah, iki. Munggah gunung golek ana suca permanamu, suca paningal permana ati. Golek sunyo sepi lho. Manggono ana sepi diwejang marang samun ngono. Apa iku gak gathuk karo kosong tapi isi nanging sejatine kosong. Iya. Nanging gak kena diwedar sembarangan. Oh, kaya ngono nggih. Ndara. Kula aturi mlaku ketemek-ketemek pun kaon sangsa. Mboten ngerti sangkan paran kirangan benjing, kirangan ben, kirangan setahun, kirangan sewindu. Kenugrahan itu mesti bakal monjo mandap dateng moyo podo. Lho, Gus. Tityani pandayani waspa tajem nyelengono
sang bijak yen ana sabdaning sang bijak. Lah apa mongkon kok gamelo? Ya. Daramu cek mlaku ya. Mergo lakon iku ana lakon tanpa dilakoni ora ngerti apa dunung inti sarine nglakon. Nah, ndaramu wis bapak laku. Anggone mlaku kok bakal nemokno apa sing digoleki. Lah kon karo waktu iki sing ngerti dununge. Sak tememe sing oleh wahyu Kanalendran Pulung Ratu iko wonge. Ya. Iko sing oleh. Lho, kandha kok gak kandha-kandha. Lho guru wayahe. Engko setengah 7 tak dodono kon. Lho setengah 7 ya. Iki lho. Ini ana sarana. Kon saiki tak dadekno tata cara caraning wahyu iku iso ndaramu sing oleh. Wahyu iki. Kon manut karo aku. Manut karo aku. Yen kon kok manut karo aku, mendaramu Janaka bakal kasinyungan wahyu. Carane wong, carane. Kon kok wis tak. Ndenono ing dalem sawetara ya iki carane ndaramu iso oleh wahyu iku. Ki Badranaya Semar sawijining dewa pangawak manungsa, manungsa pangawak dewa. Manungsa ingkang tan kena kinaya ngapa? Manungsa kang wis ora kepranan marang sekabeh kanikmatan gumerlapu melingking jagat wis nyingkur marang kabeh lelakon nyingkur marang penggodaning nafsu. Ki Badranaya duwening cara amrih wahyu bisa ngalira dhateng bendara Ero Arya Jana. Sakedheping neta Ki Badranaya nyipta mangun diwangsa. Dikebyok sutra diwangsa saknalika ilang jasating mangun diwangsa dadya sawijining liman kang gedene sak bubuk pencet. Lemu ngene mo, awakku kok lemu. Iki apa? Kon tak kebyok sutra diwangga. Sutra diwangga iku apa? Setanan. Oh, sutra diwangga setanan. Tapi setangane Semar iki awakmu tak cipta dadi apa? Ya dadi. Dadi wong urip iku sing lali saiki kabeh, kanca-kancaku akeh sing lali. Gak tau nyipta lho iku. Nyipta mbok kapan dadine. Muga-muga aku duwe gamelan dhewe lho. Muga-muga dalang aku lari sampe tuwek lho. Muga-muga sing tuwek-tuwek iki iso melok sampe kapan-kapan. Selanjutnya lari murah lari.
Muga-muga kula ngarep tanggapane tambah akeh. Iku ngeto. Larang jawab ini. Aja kok sampekno kancamu, sampekno ana ngasane Gusti ingkang ngomong suwu. Nah nek njaluk aja nang jero kamar jenenge ngamarta. Ngamarta lho. Ora ya. Jero kamar njaluk sapa sing ngrungokno? Amat tuwa Larang njopo, jawab njaluk ana njopo. dalang Kan akeh. ketukulan kewan masak panunggalane Allah dumunung ana kono. Mayahe wae. Tapi Gusti Allah iku manggone nok ndi yo niku mang akeh iku mang. Makane nek ndonga gampang kesembadan. Wah, gajah sik rada cilik. Nek gajah bengkaruan, wah. Aku kok dadekno kaya ngene kaya Aja terus kita kata aku mesti bedes ya. Kaya nang gone Wonokrama ae. Iki ngono sarana. Kon tak jenengno. Jenengno sapa? Kon tak jenengno ya gajah sing satata jalma jenenge jaman Gajah Bilodo. Gajah Bilodo. Lah tugasku Tugasmu yo apa carane Banowati ana nggoning keputren iku iso minggat. Iso ucul saka kono, iso mlayu saka orat ariten keputren iku. Lah, yen keputren wis kok orat-arit mengko mlayu metu golek pengayoman, golek pitulungan. Iku tugasmu wis mari yen kaya ngono. Oh, mek ngono tok tugasku. Ya. Ya apa isane Banowati metu saka kono ngono tok. Oh, nek ngono, ya tak lakoni. Suaramu lho kaya banteng. Nah, ngono kok bener kaya banyak wadah. Ya mau saya mau.